Kepadanya diatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nama ba'du hadratul muhtaramin para alim ulama, khususan abina wa syekhina Romo Yai Mansur Sholih, Romo Kiai Fakih Langitan, para alim ulama, hadirin wal hadirat, para santri-santri. Alhamdulillah dalam menika para kanca-kanca Pondok Pesantren Mojosari khususipun lare kelas 3 ngawontenaken saged ngawontenaken kholipun Mbah Yai ingkang inggih radi meriah menika. Inggih mugi-mugi sampeyan kula beto hikmah lan manfaat maslahah fid dunya wal akhirah. Amin. Para bapak-bapak, khususipun para bapak kiai, dalam selaku pimpinan pondok pesantren, ngrangkep pimpinan madrasah, nggih ngrangkep kadang-kadang dados guru. Pokoke niki pimpinan serbaguna, dados wakil dari Ahlul Bait, mengucapkan sugeng rawuh, selamat datang atas kerawuhan panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring imbalan ganjaran datang panjenengan sedaya ingkang kuwatah saged bekta manfaat lan akhiripun mleberi dhateng pondok mriki. Santri-santri mangke dipun paringi ilmu sing kathah sing manfaat maslahah fid dunya wal akhirah. Iki singkat kemawon. Panjenengan nggih kula niku mboten patek biasa ngeten iki. Jadi pidato sing model ngeten iki mboten patek kulino. Biasane niku nggih langgar cilik-cilik ngoten niku kula rada biasa. Lah niki dipun Mbah Yai Fakih bareng kula njero bingung. Kula badhe napa ngoten. Iki cuman badhe kula cuplik sedhek kemawon. Gus Dur kala wingi sampun rawuh. Dangu sangat wonten mriki. Tek kerasan pisan. Panjenenganipun ngendika dawuh kula niki bapak kula niku mondok mriki. Mbah kula niku ya mondok mriki. Dados kula teng mriki niku ya keluarga kemawon. Dadi sewaktu-waktu dipun aturi, dipun utus mriki ya langsung budal. Dados Gus Dur teng mriki niki masyaallah ingkang dados ingkang nentokaken dinten niku sanes Gus Dur. Ingkang nentokaken dinten dari pihak keluarga. Wis napa jenenge keluarga. Tanggal kalih oke, alhamdulillah tanggal 3 inggih nderek kersa rawuh mriki. Lajeng kula dalu sampun ngendikan kalian dalem. Nggih, insyaallah menawi mboten wonten uzur panjenenganipun badhe rawuh. Lajeng kula mamang, bagus. Iki uzur niku uzur gaenan apa uzur tenanan. Akhiripun Gusti Rahman Wahid ngendikan makaten. Gus, ngeten mawon. Jenengan kula paringi wekdal saged ngomong-ngomongan kali kula jam 12.30 sampai jam 1.30 menit. Lajeng kula pas wekdal menika langsung teng Nganjuk. Lagi jenenge bocah, nuwun sewu Pak Kapolres, menawi wonten lalare ingkang kirang mungkin kurang sesuai dengan prosedur. Dados pengajian dalu menika mboten damel izin. Dinekani Gus Rahman Wahid niku gak nggih izin. Mboten memberitahu tengene Kapolres niku mboten. Akhire Kapolres iki lebet kedandapan. Dalu menika rawuh Kapolres mboten lebet teng Jawi menika. Bantu pengamananipun pengamanan dalam rangka hal ingkang dilaksanakan dalu menika. Akhiripun utusan Kapolres, utusan intelipun wonten mriki minta penjelasan. Napa saestu Gus Dur niku badhe rawuh wonten mriki? Nggih, saestu. Lah kok surate niku dereng enten teng ngene Kapol. Kapolres akhirnya ngebel teng ngene Sospol, Sospol mboten semerep jawane. Sospol ngebel teng ngene Kandepak, Kandepak niku ora entuk pemberitahuan, entuk undangan. Undangannya ada Pondok Putri pisan, kleru pisan. Pondok Putri ini sing diundang niku tenas Gus Dur. Sing diundang niku Kiai Maksum Tanggulangin. Nah, niku aneh niku. Akhirnya Kiai Maksum niku mboten rawuh, keranten gerah. Lah Gus Dur sing rawuh. Ya kono krana Pak Mas Dur niki ya mandi. Kan Pak Mas Dur niku badhe ngrawuhi pengen ngrungokaken dawuhipun Gus Dur. Jadi umpama jenengan rawuh ndek dalu niku ya pas nemani Gus Dur. Lah lawe nyuwun sakniki, aku sik pas Gus Dur ae. Lah ini Gus Dur sampai sakniki dereng ra. Mugi-mugi mawon Gus Dur enggal diparingi rawuh. Tapi kalau siang mau jam setunggal niku kula ngebel dari Gus Dur. Gus terus pundi? Gus kula dugi sekitar jam 7 dugi wonten Mojosari. Fa insyaallah niki mungkin Gus Dur rawuh, karena Gus Dur sampun ngendikan. Lek Gus Dur niki mboten rawuh, niki sakjane niki kok tiyang mriki susah mboten. Kula bungah sanget menawi Gus Dur dalu niki mboten rawuh. Bungah sanget. Keranten wonten ingkang lebih manfaat malih. Berarti lek menawi Gus Dur dalu niki mboten rawuh, kinten-kinten mawon Gus Dur menghadap Pak Harto. Lah ngoten NU niku wis clear. Dadi lek Gus Dur dalu niki mboten rawuh, berarti Gus Dur diterima oleh Pak Harto. Ngendikan kalian dalem iki masalah siri, masalah sing wigati banget muhimah iki penting Gus, sakjane ditinggal. Masa Mosari orang bengi apa ya iso, nggih diusahaken. Jane Gus Dur pun meh manut jane. Tapi akhirnya pun tak lagi pun, lek pancen mengke Pak Harto mboten nimbali Gus Dur, Gus Dur rawuh mriki, tapi menawi Pak Harto nimbali Gus Dur, Gus Dur gak rawuh mriki. Lah niki menawi Gus Dur gak rawuh, lah niki mungkin kemawon benjing-benjing utawa dalu menika Gus Dur menghadap Pak Presiden. Lek ngoten akhirnya masalah niku sampun beres, gak perlu silaturahmi. Lamun gelar silaturahmi napane silaturahmi? Para sedherek-sedherek sedaya yang kula hormati. Nah, kula nggih akhirnya omong-omong kali Pak Sospol. Kali Pak saking Polres dan Kodim kula critakaken wong Mojosari ngundang Gus Dur nyoba. Wong bocah ngoten niku gapyakan kula nggih gapyakan mboten gadah sandal. Pak Bupati saya ndak punya sandal. Ini pakai gapyak. Kok saya minta sandal enggak, nanti kalau dibelikan paling-paling juga hilang. Santri itu gampang Pak, sandal itu laris di pondok. Ya gapyakan saja, memang kalau sandal itu gampang hilang, ya itu. Pokoknya cirinya santri itu biasanya sandal itu mudah hilang. Oh di rumahnya Pak Asim Mujadi sandal juga laris itu. Itu pondok mahasiswa. Baru langsung naik masjid sandal jatuh laku sudah 1 menit sudah hilang. Di Pak Asim Mujadi. Saya jelaskan bahwasanya begini. Saya itu ingin punya santri yang punya wawasan. Ini kita buktikan, para santri tiap malam Jumat dan tiap malam Kamis, khususnya dari para guru-guru itu kita terjunkan ke daerah-daerah tertinggal. Di daerah Bajulan, di daerah Sumber Kelampok, daerah Sumber Nangko, Patuk, Curek, Tawang, alhamdulillah niki sami rawuh. Sampai niki parisadene barang rawuh niki. Pak Nyoman nggih rawuh di mriki, nggih. Ya kok anu biar santri-santri itu punya wawasan. Jadi kalau bermasyarakat itu wawasannya harus wawasan kebangsaan. Gak delok niku agamane napa, gak delok iki anake sapa, gak delok iki sugih apa ora, gak delok iki partene apa ndak. Yang dilihat santri ini adalah bangsa Indonesia, bermasyarakat. Sehingga kalau di Badulan para santri luwes ya, bisa konsul, bisa komunikasi, bisa dialog dengan orang-orang yang kebetulan agamanya bukan agama Islam. Kemarin kita meresmikan masjid kita di Bunditan, itu yang kita ajak, yang kita undang, justru yang restoni itu bagaimana itu, yang menandukkan itu tokoh ilmu sejati di daerah Bunditan. Oh, pada malam hari ini ya, kita undang mereka. Orang Sumber Kelompok kita undang. Waktu kita mengadakan Isra Mi'raj dengan para santri di daerah terpencil di sana, satu dukuhan itu muslim semua. Tapi tidak ada masjidnya dan tidak ada jumatan. Ya otomatis gak ada wong salat. Alhamdulillah santri-santri ini bisa mendirikan masjid 7 kali 7 meter, tembok pakai tor, tapi tagline utang begini Pak Basar, ketak niki dereng ditauri. Damel masjid begini ture, tapi ini lare pondok siap untuk mengembalikan dalam waktu yang singkat. Lah syukur menawi mangke dari pihak alumni tertarik ya, nuwun sewu niki putra-putra panjenengan ngeten iki, lah dipun bantu makaten. Nah, alhamdulillah mangke menawi Pak Bupati akhirnya nggih berkenan nyumbang genteng, nyumbang tekel, nyumbang semen, alhamdulillahirabbil alamin. Niki sing kirang tekel niki Masjid Buntitan. Jadi Masjid Buntitan masih membutuhkan tekel lan lepanipun gentengipun sampun. Niki alhamdulillah warga Buntitan purun urunan piyambak manawi rumiyin nggih duanteng kula saking para santri dipun bantu Pak Rubawi niki saking para guru-guru agama tarian sewu-sewu ngoten nggih patipun bantu kan masyarakat sekitar Lojarat. Nah, kali pondok alhamdulillah dadi niku. Dadi masjid 5, Masjid Jurek, Masjid Buntitan sing dereng enten tekele. Masjid Sumber Kelampok pun enten tekele tapi tekele dereng dipun bayar. Nah, inilah para santri ya, kita bekali wawasan-wawasan yang luas makaten. Sehingga nanti kalau pulang dari pondok pesantren mereka tidak punya wawasan yang sempit. Wawasannya itu luas. Ya, wawasannya luas. Masalahnya ini begini. Anak pondok pesantren ini kalau sudah pulang di rumah, ini menjadi tokoh alami, tokoh masyarakat yang punya akar yang kuat. Ya. Ke samping, ke kanan, ke bawah, ke atas itu bisa anak pondok pesantren. Walaupun terkadang-kadang ekonominya agak ekonomi lemah begitu. Ini nanti kalau tidak dibekali wawasan-wawasan yang luas, akhirnya di daerah itu nanti akan ada benturan, klik-klik yang kecil, sehingga menimbulkan stabilitas desa yang kurang baik. Kadang-kadang langgar satu dengan langgar yang lain, kadang-kadang berdampingan dengan orang ya mungkin orang muslim, berdampingan orang yang bukan muslim, ya tidak bisa. Dikarenakan apa? Dikarenakan mereka tidak punya wawasan yang luas. Dikarenakan apa? Dikarenakan mereka tidak punya wawasan yang luas. Tapi kalau mereka bisa dialog seperti Gus Abdurrahman Wahid, nah, mereka yang diutamakan kan dialog. Yang kita ambil dialognya itu, bukan ke Israelnya. Tapi yang kita ambil dari Gus Dur yaitu apa? Yaitu dialog. Konsultasinya itu yang kita ambil. Mereka bisa konsultasi dengan orang Yahudi, mereka bisa konsultasi dengan orang Nasrani, mereka bisa konsultasi dengan orang-orang agama lain. Kita harus bisa santri-santri ini. Kita latih konsultasi di daerah Turek dengan orang-orang yang kebetulan agama Hindu. Ya. Sampai kadang kemarin itu ada tamu yang kebetulan di situ ya juga ada Katoliknya, ada Kristennya. Ya kita enggak apa-apa, mereka adalah bangsa Indonesia. Tapi kalau santri dia beragama, dia menjalankan syariat agama Islam, Menyebarkan agama, wawasannya adalah wawasan ukhuwah Islamiyah. Jadi setelah di masyarakat, dia tidak melihat ini Islam NU apa Islam Muhammadiyah, tidak. Yang mereka lihat ini adalah saudara saya. Ini adalah saudara saya. Nah, begitu. Dikarenakan Mojosari ini di sini harus lepas organisasi. Islam satu tidak ada, Islam NU tidak ada, Islam Muhammad tidak ada. Islam satu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuman organisasi keagamaannya saja yang banyak dan mayoritas ikut Jamiah Nahdlatul Ulama. Ini wawasannya adalah ukhuwah Islamiyah. Para santri kita kirimkan ke daerah-daerah tertinggal. Di sana ukhuwah Islamiyah yang dinamakan. Sampai kemarin di Sumber Kelampok, saya di sana mengadakan Isra Mi'raj. Sing dadu, sing ngotot, sing gaene nguyangne, nempurne, ini semua adalah umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan semua ini adalah saudara saya. Saya minta malam Rebo ini datang di Mojosari. Saya selamatan semua di rumah saya. Fa insya Allah akan makan semua. Semua itu adalah saudara saya. Ini wawasan santri. Jangan dibenci mereka. Mereka harus disayang dan diberi pengertian dan penjelasan. Inilah wawasan ukhuwah Islamiyah. Nah, saya tertarik dengan Gus Dur itu dikarenakan Gus Dur itu punya wawasan yang seperti itu. Gus Dur tidak pernah, kalau Nabi Muhammadiyah itu tidak pernah ada, saya belum pernah dengar ukhuwah Islamiyah. Dan dia bisa bergaul dengan orang-orang non-muslim. Ya, temannya ada yang pendeta, ada yang ini, ada yang ini. Bisa bergaul dengan intelektual, bisa bergaul dengan negarawan dan seterusnya. Para santri kalau bisa begitu. Ojo gumunan, ya, ojo ngowoh, ojo domblong begitu. Ya mungkin tadi siang mungkin santri ada yang saja saya konsultasi koordinasi dengan dari Kodim, dari Polres, dari Sospol, dari Kandepak ditunggoni sama Pak Masuri. Ya ini santri bisa dialog, bisa konsultasi, bisa ngomong-ngomongan, bisa koordinasi. Akhirnya pengajian ini bisa terlaksana dengan baik walaupun tanpa izin. Alhamdulillahirabbil alamin. Berkat apa ini? Berkat wawasan. Wawasan ukhuwah Islamiyah, wawasan kebangsaan. Jadi kalau santri bermasyarakat, bernegara, berbangsa, otomatis seperti Bung Tomo itu. Nah, begitu. Satu bahasa, satu bangsa, satu tanah apa? Indonesia. Ini tidak sekedar cuman teori, tapi langsung kita praktekkan. Bila mana bapak-bapak tidak percaya, ikut saya tiap malam Kamis dan tiap malam Jumat. Mungkin bapak-bapak tidak akan bisa mengikuti, nggak kuat. Mungkin kalau Pak Masuri ingin ikut, alhamdulillahirobbilalamin, mungkin sampai Sumber Kelampok sudah megap-megap jauh Pak itu jalannya. Gitu. Kalau akad paing dicurek, akad legi dicurek, malam Kamis dipatuk dan dibuntitan. Dibuntitan ini sudah agak lama ini prei dikarenakan mobilnya itu dongkrok. Sampai orang Bajulan itu ngomong mobil jet itu apa ibu inventaris. Terus Pak Bastom itu sing bayari sapa mungkin gitu. Dikarenakan kok sampai bisa bangun masjid lima ini dari para santri-santri yang enggak kelihatannya itu enggak tanggap gitu. Keluar, bededer, gabian, tapi brarbrol. Para santri kalau naik ke sana enggak bawa uang 100.000 minggrang-minggring. Ya, nanti kalau bisa Pak Rubawi desa ini mungkin akad paing ini akan naik ke atas dikarenakan anaknya Pak Nyoman mau Iya, Pak Nyoman, mau kawin dengan orang Gaza, kebetulan mantunya Pak Nyoman ini calonnya Islam. Akhirnya anaknya Pak Nyoman juga masuk Islam. Kita akidi di masjid tuh, sore Pak Nyoman sudah saya bilangi, Pak Nyoman, sama senajan agama Hindu yo ojo ngrangkes nemen-nemen, wis tegire ngono kuwi. Anak sama masuk Islam. Ojo dipikir jeru-jeru ngoten. Pak Nyoman iki parisada niku nggih alhamdulillah dugi mriki. Inilah wawasan para santri. Kula lek ngomong niku nggih ngeten iki. Dalil kula niku gak patek apal, nek maca kitab insyaallah kula saged. Nerangne kula saged. Tapi kula mboten apal. Memang kula mboten sengaja mengapalkan dalil untuk dibuat dijual, itu saya ndak suka. Ngedol dalil disangoni akeh kula niku mboten seneng. Sing penting ndang brak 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 entuk akeh. Inilah wawasan santri. Ngoten. Terus menawi sajane panjenengan tertarik, monggo bareng-bareng kalih kula. Sajane Pak Bupati tertarik, wis mboten usah nderek Pak Bupati, mboten usah napa jenenge tindak mriku, cukup mengke napane, napa jalone, napa napa ngoten mawon. Pak, insyaallah mengke dados tekel, dados lepo, dados gendeng. Pak, insyaallah mengke dados masjid ingkang sae. Wah, dados jariah ingkang boten badhe telas sampai ila yaumil yaumil. Ngaten. Mengke umpama jeng langsung paring amplop Pak Indrajit Kapolres ingkang sapunika sampun pindah niki ya alhamdulillah tertarik paringi kula pas Jumatan teng Masjid Jamek kutuk kula. Loh, Pak Gus, kalau panggil saya itu ada yang Pak Gus, ada yang Mbah Yai. Kalau polisi-polisi ada yang Mbah, ada yang Bos, saya itu kadang-kadang bingung. Ini kiai kok dipanggil Bos, ini bagaimana ini? Tadi ada yang hormat, Bos, ya oke. Ini kiai Bos. Ada yang Bastomi itu Boston, ya. Iya, dikarenakan Boston. Sana membawa uang, sana membawa makanan. Boston. Nah, ini santri bukan makanan saya, tapi urunan. Ya, kalau naik saya dengan teman-teman bawa makanan. Selamatan di sana yang kita undang ya semua, ada yang Islam, ada yang Hindu. Anak-anak itu nanti ada yang gendong-gendong. Sampai ini ada itu Mairan yang datang pada malam hari ini. Tidak kita undang, alhamdulillah Mairan datang. Itu agama Hindu. Jatuh dari atom, brek brek Mairan melengker. Gegere melengkung natap watu. Mairan mboten gadah, Pak. Ya Allah, kursi ra duwe Mairan itu. Pas digotong kula tertarik ngesane, Pak, nuwun sewu. Mobil niki untuk umum, sinten men ngangge angsal. Dadi lek teng curik, teng pathuk enten manten damel mobil kula, Pak. Ngoten. Niki angsal dipun damel niku angsal, montor kula digawe oleh. Kang Mairan sik rada isin. Sik pikir-pikir soal kula niku yang Islam. Tapi ingat, santri wawasannya adalah wawasan kebangsaan. Bermasyarakat. Kula mboten ngongkon Kang Nyoman mlebu Islam. Ya alhamdulillah lek mlebu Islam karepe dhewe. Kula mboten maksa yo ora ngongkon. Gak oleh, Pak, niku dilarang. Ya cuman kula trene mawon. Lajeng langsung digendong karo cah pondok, lebokne motor, tambane tenggen Gilang. Alhamdulillah ping 3 lho kok mantun. Pak Nyuntros kula krungu Mairan badhe mriki nggawa napa-napa, wis rasah nggawa apa-apa. Sing penting mriki nggawa bismillahirrahmanirrahim, bar iki syahadat kula men masyaallah kula men remen ta terang sanget. Iki Mairan dugi sampai seniki agamane mungkin sik Hindu niku siang. Niku kula terne pun ping 4. Teng omah kula yo ping pindho niki ngonan, tapi lek lunga kali kula sak mobil pun ping sekawan. Nah, inilah wawasan santri. Cuman kula kasih Pak Mairan, ya saiki hati-hati yo diusahane muni bismillahirrahmanirrahim. Ngoten ben Pak, slamet gak gampang ceblok. Sadurunge niku kena arit barang ngoten sikile. Inilah sampai niki sederek niki nuwun sewu guru-guru niku dilatih pijet. Dadi lek nek tiyang gunung kesel dipijeti gratis. Sponsore sederek Nur Khalid. Niku jane kok cara praktek dukun teng mriku wonten laris. Alhamdulillah kathah sing jodoh, Pak, niku. Lah sing paling abot, lek sing kesel niku lare estri niku sing paling abot. Alhamdulillah, nggih, alhamdulillah bocah-bocah niku alhamdulillah sampai sakniki panggah diparingi rahmat. Lah, sing tuwek-tuwek dijak istighosah, sing nom-nom dientenaken bela diri supaya nanti anak-anak di sana itu pikirannya gak ngelangut ya, ada kesibukan-kesibukan yang positif, dibina, terus akhirnya diberi mental, diberi apa jenenge, bekal-bekal niku rohani, kayak pengajian-pengajian, seragame ijo-ijo niku nggih. Ijo-ijo niku sak asline niku jare niku seragame lare bajulan, lare Mojosari meri. Mboten meri lah kok lare bikin jaluk ijo-ijo. Karo lek ijo-ijo niku jane seragame bocah bajulan, ya wis gak apa-apa. Cah Mojosari makmum pembajulan mboten napa no, mboten napa-napa. Alhamdulillah niku sampun berhasil ngediri TPA nggih, sampun berhasil sampai seragam niku dipun paringi, dikekne ngoten mawon. Nggih, dadi niki telase nggih kathah nggih. Tapi alhamdulillah hasilipun nggih kathah sangat nggih. Menika lah yen niki sekedar pun sewu wawasan santri, yaitu wawasan pertama adalah kebangsaan dan ukhuwah Islam. Sampai kula niku lek santri nyambut damel, kula niku seneng, kula pun masyaallah. Niku lare semi niku kula sinten jenenge niku. Niku lek nyurung es, kula kasih pangan sak anak kula mandek, kula kan tuku kabeh. Estri kula sak anak kula mandek, ayo tuku es santri ngoten. Nah, karena napa purun nyambut damel. Kula bangga lek enten santri sing ridho paringi Allah Subhanahu wa taala. Bakul es ridho ikhlas nggih, maco yo ikhlas. Kula bangga banget lek enek bocah ingkang nampi ridho paringi Allah Subhanahu wa taala, walaupun to cuman bakul. Niki nggih, niki jadi mboten anu. Lan santri pondok niku menunjukkan kalau santri pondok itu punya wawasan yang luas. Nggih. Cirine pondok pesantren sing ngeten iki niku sinten mon ditampi. Lare pondok mriki niki sing gak sangu kinten-kinten enten 30%, enten mboten pengurus. Enten insyaallah niku. Daerah-daerah yang terpencil, daerah Bojonegoro, daerah Taruban, daerah Bantul, niku sing biasane tak bantu Tayugjo niku lho nggih. Biasane gak nggawa sangu. Moro niku wis tegak-tegak. Nggo rangsel amoh pisan, gak nggawa jajan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gus, kula badhe mondok, nek kula nyeluk kula yai, soalé mboten gadah dhuwit. Yai badhe mondok. Kula kinten nek Gusti rawuh ngoten. Yai, kula badhe mondok. Terus yai mondok kono alhamdulillah kono ndi sing dipilih kutane. Kamu kulisin ngoterne, tapi kula mboten gadah sangu. Ini kata. Akhirnya pondok nggih golekne sak sembarang-sembarange. Jadi teng mriki niku sing duwe dhuwit ya bayar, sing gak duwe dhuwit gak bayar, gak apa-apa. Ingat kalau itu adalah saudara kita, walaupun dia nggak punya, tapi kesempatannya sama. Ya, dalam rangka dia mengenyam pendidikan. Saling tolong menolong niku watake santri. Mangan sak leser dipuluk wong 6, wong 7, wong 8, ora urunan beras muluk-muluk barang yo oleh. Niku santri pondok pesantren, khususnya pesantren Mojosari. Kula kinten menawi kula panjalebaraken kurang prayogi, fa insyaallah mangke wonten Yai Masur ingkang ngendikan kalih ngrantos rawuhipun Gus Dur. Fa insyaallah Gus Dur rawuh kranten kula sami ngendikan kalian dalem. Gus, kula pokoke teko jam sekitar jam 7 ngoten. Mungkin dalan ini macet apa terus pundi. Lek menawi gak teko niku sing bejo kemayangan warga Jamiah Nahdlatul Ulama. Jadi Gus Dur diberi waktu oleh Pak Presiden Soeharto. Kan baginten cekap semanten mawon menawi wonten atur kula ingkang kirang panjenengan pun ngampun sak kuwat-kathahipun, sepuntenipun sing kathah kula niku mboten biasa pidato, wis ngeten iki. Kula niku pokoke mlaku blak-blek yang hasil kang niku patah ngoten. Dan iki mangke Yai Mas Nur niki nggih termasuk bapak kula, termasuk nggih tiyang sepah kula nggih badhe ngatur wejangan, badhe kula midhatangen santri-santri pondok rungokno dawuh Yai Mas Nur nggih, sama rungakaken niki termasuk alumni pesantren ingkang sampun berhasil wonten ing daerah Surabaya. Rungokno apa dawuhe. Pak, insyaallah menawi jenengan rungokaken, Pak, insyaallah jenengan benjing nek mulih yo ora padha yo ora. Ya ada kemiripan ngoten, Kiai Mas. Kiai Mas Nur meh padha. Mugi-mugi, amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.